Neng gonta ganti kok idola. Jare Pujiatun. Aku ora wani ning Pujiatun. Idola kok gonta ganti. Monggo Di. Ora di pendirian. Imbang ana katresnanku. Saben dina mung ngalamun. Tepuk tangan rumiyin. Suara apike kaya ngene kok. Suara kok kaya ngono. Gawean kok gur mancing. Sambut kok kuwi to, Kleng? Iki usul apa iki Pakde? Ora krungu. Hangen-hangen mreng wong Di suara apik mbok dalang. Wong awan bengi gur mancing. Lho wong mancing ya karo kowe kok. Anggere entuk telung nyari ngono lho cangkemmu anggere ucul tang bengok-bengok ngono ya. Ya kowe kuwi wong mancinge kok direwangi misuh-misuh. Misuh piye? Ha. Harap urip barengan bunga susah dilakoni. Kaya tasmu diselehke to, Pak? Nanggon syutingan kaya bang plecit. Ora apa-apa, ilang kontrol. Apa tega lan pon kakang selehke tase kok ilang ya penonton iki copet kabeh. Enek asal tekan ndak. Hati kurang bisa lali lagu niki anu Mas Wonten Desa. sejarahe. Nggih. Lagu niki kula rekaman CD pertama kali. Oh. Nggih. Ning nggih tamau ndi ya? Sarangan. Sarangan. Nah, ini kan sejarah lagu niki ini ya. Mangke dipun ulangi. Oh, tak wong kapangku iki kon nyoteng. Lah kula pun lali lho. Kan disoteng ngoten lho. Tangane kon ngrangkul. Umpama niki di Pragake pripun? Aku ora wani saiki ya. Apa ora wani? Lah enten apa? Bagus masalah. Lah wae hubungane apa ning aku? Wong kok ra sembodo. Wedine ngopo? Cuma drama kok. Angel-angel ya dibayar ngono ae. Iya mati. Lah piye? Ha timbange ngomah reneng. Oh iya enek padha enek. Aku ra tuku. Mas. Mas Bagong. Mosok sampean ki wong wedok kok ya urus kon bayar ki lho. Lah saya lah nek emoh. Lah kok malah mbok tawak-tawakke ki lho. Lah ya ora apa-apa wong ya. Apa? Wong jenenge kanca kan ya persahabatan ya Pak ya. Sahabatan. Wong bal-balane ning persahabatan kok kanca ora. Malah mulane bojomu sing pertama kali ya dipek kancamu ya ora apa-apa persahabatan. Makanya tak sedakohke. Sing rambut apa ki maksud apa ki lho? Aja meneh kok bodho lho. Dik iki lho malam minggu omah kowe tak obok. Apa? Kebakaran ngono. Tenan to? Nggih, Pak. Ya sih. Sing nembang Mbak Riri. Nah, ini no. Rik, Duit ke Kang. tombo kangen Dalam mbok bilih jejer. jumeneng. Hmm. Lah jejer karo siramun lho, Pak. Monggo Mbak Riri parno duet Pak kalian Dokter, Mas kula. Pak Dokter. Nggih. Menika Pak Tumiono ugi nyimak lumantar streaming, Pak. Masya Haji Allah. Tumiono. Sugeng kula katur, Bapak. Nggih. Bukti kula mugi kunjuk datang Ketua Pepadi Nasional. Dananipun Bapak Insinyur Haji Tumiono. Jejer ya serasi ngono. Ya serasi Niki rencang-rencang seragen sami semangat. Nggih. Wonten Bapak kula Pak Lho, lah ya serasi Pak to. Juyadi. Nek tenan ngono. Mbah